gimana ini? Ini pesennya si Jack, tapi titiknya ndek kene. Permisi. Ngapunten. Niki permisi. Ya Allah, iki piye iki? Wong nitik kok ya koyo ngene to. Masyaallah. Gimana ini? Ini pesene si Jack, tapi titike ndek kene. Permisi. Ngapunten. Niki sinten nggih sing tumbas susu si Jack niki? Permisi. Gimana ini? Ngewel tanganku anjir. Aduh. Ngapun pun ya. Pun.